Mula sapa Yayi, aku nyuwun prisa. Manut kondangnya kathah Yayi Kresna ki titisaning Wisnu ya kandhangane Wisnu. Narendra setengah dukun. Wong sak jagat iki sing Narendra gelare Bathara ki ya mung Yayi Prabu Kresna amarga dadi kandhangane Sang Hyang Bathara Wisnu. Mula aku nyuwun prisa Yayi. Ana ndi dununge Kakang Semar dina iki? Isik sugeng apa wis teken pati? Bodho Kresnane Sang Hyang Wisnu ora bakal bodho. Ayo, aku ana ndi? Nyuwun prisa Yayi. Duh Kakang Prabu. Kondangnya kadah kula menika titising Wisnu, nanging kula menika taksih badan wadah. Ateges kula menika nggadahi nafsu lepat kala pentasipun kula menika kesupen lan murka Kakang Prabu. Aja alasan, banjur kepiye? Menawi pipanggih kula dinten samangke Kakang Ismaya menika tasih kineker Hyang Akarya Jagat. Kesahipun Kiai Ismaya mesti tartamtu namung bagi kangge yuwananing negari utawi pidadaning negari. Dadi pancen ngono. Nuwun inggih Kakang Prabu mila menika monggo kanthi martikaning manah kita sareng-sareng nyuwun dhateng Hyang Akarya Jagat. Mugi-mugi nggalo antuk pepajar. Sang Prabu Baladewa yang Sang Prabu Harimurti kalangkung ing tresnan nira. Ucap kacarita teka mangkono dereng paripurna Narendra Agung kekalih denya sabda pamanggikan kesaru gedering pangitandawi sowanipun Patih Harya Sengkuni gawe kagiat kang samya amulat. Mugi tinebihna ing detuga cinaketna ing tirta asama. Anak Prabu ingkang pamaning kepatihan sowan tanpa tinimbalan. Kula ngaturaken sumungkaping pangabekti mugi kunjuk sanggaring pepodo nggih. Papan Patih Harya Sengkuni. Sajak sumangka pangawak bodho sigra hanawung kita. Dene paduka rawuh tanpa cecala. Wonten menapa paman? Baris kures kiwala kula sowan kula menika dipun duta dening anak Prabu Suyudana. Wonten menapa paman? Mugi kawuningan bilih dinten samangke menika Kakang Semar menika cumandhak wonten ing Ngastina. Sajakipun boten kraos wonten Pandhawa. Soalipun sampun pinten-pinten taun dados lurah ngantos dongkol nggih namung ngaten mawon gesangipun. Sakmenika sampun wonten Ngastina lagi kawis lemah. Nenjing olahraga malah sak menika purun numpak pit montor trail menapa sak menika dados sajakipun kraos wonten Ngastina. Lho, kok dadi marakne sumpekatiku dadi Kakang Ismaya ana ing kono. Kagiat risang kapirangu hari nangkul kinempet kempet duh sang retnaning bawana.
aturaken sumangga mawang bekti mugi kunjuk sahandaping pepoto kapiwara sowan tanpa tinimbalan nyuwun samudra sigung pangsami aneman ya ana luputmu tak ngapura kowe ana parika sakwising asat keringetmu lan aring napasmu sajak kowe katon menggos-menggos ana apa Anoman kumedah-kedah kula enggal sowan badhe ngaturi uning dhateng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna babagan apa kok sajake kok anggone perlu banget Anoman mugi kawuningan wiwit dinten semangke Kakang Semar menika sak menika cumondhok wonten ing Kendali Sada piye Anoman Kakang Semar menika sak menika cumondhok wonten ing Kendali Sada melah lah kok marakake atiku tambah sumpek kaya ngene iki kepiye iki
jangan ura-ura. Apa lek wis ratu ora oleh ura-ura. Pemimpin kalau ora tau ura-ura ki malah stres, ngoten lho. Wong dirut tipe nyanyi ya. Apa ya? Dianu eman-eman kan ton sak lari nek ngokoh rapi pitike mati lho nggih. Wah, kowe panganan apa piye? Aku wis lali wong gendeng ngalamproten. Kok Prabu sampun dipun turuti ya. Turuti piye kowe? Piye aku lali. Yata terima. Terus wingking kok niki. Lek peniti belajaran enten lho wingi Ratu Pandura, webleke salah ngandhap gemes sing udo mboten kathokan kok. Cangkem iki. Kok Prabu nglados Petruk tiwas boten kajen. Lah niki leser niki. Nek pengen ya leses. Nek pengen diajeni ya kajen ana wong liya. Niki leser. Ya ngene iki betane. Nek wong ning negaraku kok wong sak Petruk iki sowan, ora tak keparengake. Mula ya tertib. Ndorowati ki piye wong kaya Petruk wong ora penting kok dioleh nek lek niki kula gedipal mboten napa-napa ning nuwun sewu Rada Kresna. Kowe tak kek wektu 2 menit. Kek wektu aja ning. Kula dilokne tiyang mboten penting tersinggung kula. Tersinggung saiki. Lek kula dilokne gedipal wong elek wong gendeng mboten napa-napa pancen niku pun garapan kula. Wong kula kok mboten penting. Coba kula takekne kalian penonton. Derek-derek nek wayangan kok wayangan sewengi ora metu Baladewa ora apa-apa. Ning nek ora metu Petruk mesti ditakoni. Nggih napa nggih, Derek? Nggih. Niku penting niku. Nggih Pak Dalang jare lho tenan iki. Tenan niku. Sing nata kursi niku sinten? Wong cilik apa gedhe, Derek? Wong cilik. Benjing nek enten tiyang mati sing ngubur sinten wong cilik apa wong gedhe? Wong cilik. Wis Petruk, wis 2,5 menit nggih sampun ngaten sampun. Kowe ana apa kowe? Wah, umpaan peh ndek kanca ae. Kowe ben. Lho niki asli niku suara rakyat cilik niku wau sing ngendikan suara rakyat mboten ngangge sogokan, mboten ngangge manipulasi, mboten napa-napa. Kok Prabu kula aturi sabet. Kudu njecek raine aku isane wis. Ora tak jecek piye pindah yo. Sinuwun nyuwun pangapunten. Ya Petruk, mugi kawuningan bilih dinten samangke kula dipun utus dening Sinuwun Prabu Puntadewa. Perlune Nyai Prabu apa utusan kowe? Ngaturi pirsa bilih dinten menika bapak kula Semar menika isalan kesah saking Karang Kenempel boten wonten sumerep wonten pundi dunungipun. Pramila kula kapuri nyuwun pirsa menika ngaten. Bapak Semar menika taksih sugeng menapa sampun boten? Menapa Bapak Semar menika sampun seda? Nek seda karuan nyelameti niku kapan? Napa bapak niku rabi malih rawani mulih arep dipendung ibu? Ngoten lho niki anu besok Petruk. Mokal nek panjenengan boten ngertos Petruk iki sik neker diri boten. Mongko sak tumon kula pamonging jagat niku wonten 3, setunggal. Suryani jagat niku panjenengan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kembange jagat Ndara Kula Janaka. Taline jagat niku kakeke Semar, limbahe jagat niku kula. Lah limbah jagat. Banjur karepmu wonten pundi dunungipun menika? Menawi panjenengan boten saged ngendikan wonten pundi dunungipun kakeke Semar, ateges panjenengan Tritunggal misah, panjenengan kedah tanggung jawab. Petruk, kowe aja samar Petruk. Bapakmu ki saiki wis ngengel ning Ngastina, ora klasan ning Pandhawa, bolak-balik gantine ra tau wong sarung mek sitok, celana sitok lek udan ngono mang, celanane diumbah sarunge lek kadung kabeh teles, murep wis wengi ora tangi-tangi bapakmu. Wis kowe melu pisan nang Ngastina bareng aku, uripmu kepenak kowe. Petruk, aja percaya karo omonge Patih Sengkuni. Kuwi wong ngayawara kuwi. Lha sing bener ki aku Petruk. Nggenku ki Semar KW1. Aku ki sing KW1. Alah wis wong iki omonge anoman-anoman ki wis ping pira bolak-balik ngapusi. Tukang ngapusi Sengkuni. Kapan aku ora ngapusi? Lho lah ya gitu. Wis pokoke kowe manut aku Petruk. Aja Petruk kowe manut aku. Lah niki kok malah manggane bulan. Sing bener niku Sengkuni napa panu si Anoman niku? Ndara. Manongan napa Patih Sengkuni? Petruk kowe manut aku apa manut Anoman? Wah, mboten manut kabeh, manut aku Petruk. Paket aku.
wayangan mek kon ngrungokne weh jajan ayo telu macem-macem ana ketheke ana pati ana dagelan dekleng wong teko ora nggawa apa-apa malah nggawa perkara iki pasamuan agung dudu kene wong gojekan wong gegeran ayo Petruk sengkuni anu marandang metu jejek kiramu kabeh putraku Gatotkaca padha winantu karajan praptamu Gatotkaca nuri Kanjeng lulus widodo lambah kula ngaturaken sumuga ping pangabekti mugi kunjuk sahandaping Upadhawa Prabu iya wis lak tampa Gatotkaca kowe aja katon sigra anawung kita katitik saka jahite netra lekring wadanamu kowe ana perlu bab apa Gatotkaca kepareng matur Prabu iya matura kula dipun utus dening Prabu Puntadewa diutus apa karo Yayi Prabu Puntadewa ngono ngaturi pirsa bilih dinten samangke kaki Semar menika boten wonten ing Karang Kadempel naming sak menika cumondhok wonten ing Pandhawa piye kosek balenono kaki Semar menika sak menika wonten ing negari Pandhawa boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel iki sing bener iki endi to jane obral Semar 1 KW 1 KW 2 kowe KW pira kula menika KW setunggal lah dalahan Yayi Prabu kepiye iki Gatotkaca kula wonten dawuh iki mau Sengguni saka kene Petruk saka kene Anoman saka kene kabeh padha ngaku duwe Semar saiki kowe ya ngaku duwe Semar mula ayo saiki wong ning alun-alun kawe pisan aja nganti ana daredah engko aku sing bakal mutus iki ning ngaten kepareng nyuwun pamit
piye malah gawe judhek ing atiku. Oh Prabu, sajaipun wonten tukuran ing satutu bursaning mengsah ingkang badhe nyobi lan nodi dhateng kula lan Koko Prabu. Sateruse, monggo Koko Prabu. Sesarengan minggah dhateng sanggar palengatan meminta nugrahaning widi. Mugi-mugi enggal antuk pepajar bab lampan menika. Yo, aku mung ngestake. Setyaki, kula wonten dawuh Koko Prabu. Bubarna kang gantung sebo, ingsun para wis ora ana dawuh maneh. Nggih, kula ngestokaken dawuh. Sebet biar kata dewa Sang Buminata arsa kundura ngedaton Narendra kalaman ngandika dhateng wala-wali yayah Wikresna tumetes ing patra seta. Kawis tinggal sang katung kundura ngedaton, kawis tinggal binayang kari tindake.